ning wancining tengah bumi. Sinareng rembulan kang dadi saksi, deburan ombak, semilireng angin, seakan gugah ning perasaan Dewi Namba. Jalan-jalan ning sepinggireng pesisir, nyawang indah pemandangan, wayang teman senang, wayang teman bungai. Lamun jalan-jalan Dewi Namba, ana sing baturi. Isun doayu kang bakal baturi. Lah, kaya ana suara. Apakah iki cuma hayalan semata? Mungkin lamunane Dewi Namba. Ana sosok mandan sinatrinya. Dudu sekedar impian lan hayalan cahayu, tapi ning sesone kenyataan seliramu nikmati suasana pemandangan panorama sing indah, ana sing baturi. Isun kang bakal baturi cahayu. Bakal baturi? Iya. Apa sampeyan ora keberatan baturi kula kang Mas? Kanggo wong wadon secantik seliramu, wong wadon laksana widadari mudun saking taman Asmarakarta, langkaro gini cahayu. Sungguh sempurna seliramu, diciptakaken ning dunia awit jempol sampe tumekan ning ujung rambutmu, langkah sing cedrak lawan alam doayu. Sampun memuji setinggi langit kang Mas. Kula nampi raos, padahal kula wong biasa kang Mas. Tapi nembe pertama pisan doayu, selama isi semuni manggun ning kene, nembe ngamperti wong wadon sing ayu jelita langka padane. Aja ngerayu kang Mas, padahal sampean uga pada, sampean wonge ganteng, wonge lungguh kesawangi, wonge tampan, nembe ketemu karo wong lanang sesampan sampean. Isun mong dipuji, sebab singarang pujian kadang-kadang gara sok lara arti. Konon kang Mas, lagi pas diranggu, lagi jalan-jalan. Lagi jalan-jalan? Iya. Dewe kangen ka bature. Dewe kan baik. Lagi nunggone lakine kerjane lautan. Nunggone lakine? Iya. Durung duwe laki kan. Berarti yen mengkono biasane pemuda karo pemudi lagi janjian karo kekasih ya. Ora duwe kekasih kula kan Mas. Oh, masa. Temenan. Semene gedene durung duwe laki, durung duwe temenan. Gede kedelene, gede kegawane dina kang Mas. Emang usiane pira? Usiane? Iya. Pengen ngurus sampeyan. Pira usiane? Usiane kula nembe 18 jalan kang Mas. 18 jalan? Endane iya, tapi di 18 jalan lagi. Yakin? Iya. Berarti yang ngomong ora beda pira doayu. Ora beda pira? Iya. Loh, memang usahanya sampean pira? Pitulas nunga. Anas, anjes, lanang ke anjes. Lanang sung. Satuan manung pada komen. Kuyon sampean ya kang Mas. Lamun beri keberatan sama saja diri ini.
Kula Dewi Nambang. Dewi Nambang. Nambang. Iya. Asale Dewi Nambang. Saking Pulau Nusa Kambangan. Si Nusa Kambangan. Iya, Kang Mas. Ada teman Dewi Nambang. Wong adoan. Tekaning kene sekedar nikmati suasana pemandangan. Cuman jalan-jalan. Masya Allah. Iya. Oh iya. Sampaian sapa Kang Mas? Isun Arya Wiraludra. Kang Mas Arya Wiraludra. Arya Wiraludra. Soko pundi sampean? Asal saking Padukuan Tanggul Kali Cimanuk Dewi Nambang. Padukuan Tanggul Kali Cimanuk. Tanggul Kali Cimanuk. Apa iki Padukuan Tanggul Kali Cimanuk? Ora salah. Biar yang sing dinikmati marang Dewi Nambang sepinggirin Tanggul Kali Cimanuk, ya daratan Tanggul Kali Cimanuk. Ini kekuasaan Isus Dewi Nambang. Tanggul Kali Cimanuk, Padukuan pemandangan kang alami, pemandangan nan asri, gawe betah ning Dewi Nambang Kang Mas. Rayate kehidupan kang sederhana, bercocok tanam tani, palawija kang gadi harapan tumbuhan uripe. Konon Kang Mas, kula seneng kaya-kayanya betah ning Tanggul Kali Cimanuk. Dewi Nambang seneng manggun selawase ning Tanggul Kali Cimanuk. Seneng nyawang pemandangane Kang Mas. Oh, ora mantep dadi apa. Mah, ning sebelah kana padukuan masih akeh sing kosong. Ning percantilan sebelah kana ya masih kosong. Bukakan Dewi Nambang manggun ora apa-apa. Ora apa-apa Kang Mas. Ora apa-apa. Tapi ya nasarate Dewi Nambang. Nasarate. Iya. Dewi Nambang iku kudu bayar dudukuan mesti tak jaluk. Syaratnya apa Kang Mas? Syaratnya Dewi Nambang kudu lima cintane Arya Wiraludra. Hah? Aja guyon Kang Mas. Dewi Nambang kula terus terang sawise isin ketemu karo Dewi Nambang duduk isin memu jalan rayu tapi kelawan kenyataan embuh pengikian tenang apa kehadirannya Dewi Nambang gawe kesesem marang ati ning Arya Wiraludra. Aja ngerayu siapa yang kamu sumpah Dewi Nambang sampai yang demen gelem apa bagen gelem apa bagen. Tapi kan Kang Mas iya kita wong ngorokan membeke kamu singarane demen paribasane witing tresno jalaran saka kulina awite demen dia awali karo ketemu najan jembe ketemu bengi kiyen ing tontonan najan bengi kiyen ketemu ning rame-rame singarane jodoh di bakal lahir konon Kang Mas laksana sungguh ketemu ning duduk ning sesuai hubungan Dewi Nambang lawan Arya Wiraludra pengen weru bukti ketulusan cinta nang sampean Kang Mas. Sumping akan kidunge Arya Wiraludra. Bakal tak sumping akan Kang Mas. Yeah.
Bapak Susan.